Petruk, wis krungu aku. Bapak Mangku Sanghyang Rembulan. Gong, heh? Bapak Mangku Sanghyang Rembulan. Arep mati paling. Cangkemmu ki elek terus to karo bapak. Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Ngono. Mimpi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakale mati. Nek ngimpi lara bakale waras. Nek diimpekke mati dawa umure, ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir, kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong, kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewuh, kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek arep kelangan ki ngimpi nek untune potol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya kaya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae. Wis ngono kuwi. Terus nek Semar Mangku Sanghyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing dimpekke kok. Apa Semar iso ngartekke apa? Pun bapak. Ayo mesine iso. Enten napa, Pak? Menawi bapak kepengin gadhekaken sertifikat umpaminipun Bagonge omongane. Kula sagung nglantaraken, Pak. Kula gadah channel-channel ingkang bunganipun namung sekedhik. Nanging menawi mboten menika ing dados wigatosipun menapa ta sababipun bapak ngempalaken para putra kepareng hamba barana ingkang sejati kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda pangentenipun Bapak Semar Badranaya. Sepisan nggonku nglumpukke karo anak-anak ki sejatine ming pancen kepara nyata aku duwe niat, duwe gegayuhan. Ngelingi yen to aku ki dadi kamituwaning padukuhan Karang Kadempel. Mongko umurku ki wis tuwa. Aku ki wis ora iso diitung umure Semar kuwi pira. Lehku dadi dukuh ana ing Karang Kadempel kuwi wis pirang-pirang periode. Nganti saiki tak tawakke ana ing Karang Kadempel ora ana sing sagung ganti kalawan aku. Mula tekan dina iki masyarakat isih percaya marang Semar Badranaya. Nggih, menika mujudaken satunggiling kanugrahan lho, Pak. Mboten wonten ingkang wantun ganti dhateng bapak menika, ateges bapak menika mboten tergantikan. Utawi bapak menika anggenipun ngesuhi para kawula menika lahir batin lan tinresnanan dening para kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Nggih. Terus kersane bapak, gandeng dina iki aku kepilih meneh 2019 tekan 2024. Mula aku duwe niat kepengin gawe majuning desa Karang Kadempel. Sing dikersake bapak majuning desa Karang Kadempel. Kene rada nyaket sik lit padha lungguh. Aja sepaneng, aja saklek. Iki ming rembugane wong tuwa karo anak. Aja nganti ana rasa sangga runggi sing kepenak sing semeleh dhisik atine. Mengko ndak malah duna dungkap ngono bakal nampa apa sing dikendikake karo bapakmu Semar. Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Hendra ingkang Puswita Rum. Kasilring samirana mri Om Sekar Gadhung. Lakoni mau ya wewangunan babakan batining para kawula sak desa Karang Kadempel. Ya kuwi manunggalake rasa, manunggalake sedya para kawula sak Karang Kadempel supaya cancut gumregut rumangsa minangka dadi jejer putra bumi Karang Kadempel kudu gelem lan kudu sumadya mbangun karukunan katentreman ana ing Karang Kadempel. Sabab tumrap bapakmu Semar Tole Sing jeneng wong urip ana ing alam padang kuwi tentrem-tentreme kuwi yen sumanding sedulur, sumanding sanak kadang mitra kawruh. Mongko srawunge ya apik, srawunge ya becik. Yen srawunge apik, srawunge becik, tur akeh kanca rowange, barang sing angel dadi gampang, sing abot wekasan dadi enteng. Ning kosok baline arep numpuk brana picis, numpuk bondo nganti sak gunung saumpamane, nek ora tepung karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo, uripe ora bakal kepenak. Pesasat jagat iki sepo, sepi sepen, ora eneng menungsa. Nggih. Ah, mula srana wewangunan ingkang bakal tak wujudake mau ya kuwi wewangunan batining para kawula. Ingkang ora ngerti dadi ngerti, ingkang ora tepung dadi tepung, wekasan wong sak Karang Kadempel padha rukun. Pamrihku apa? Apa-apa kuwi ginayuh saka ingkang cilik. Ora ana adaan tumuli dadi gedhe, merga yen tumuli dadi dhuwur utawa dadi gedhe kuwi gampang nggone mbledos, yen tumuli dadi dhuwur kuwi gampang nggone bakal tiba utawa rubuh. Mula dasare kudu kuat, dasare kudu sentosa. Yen arep iso dhuwur ya kudu alon-alon nggone munggah saka ngisor tekan dhuwur, kudu setapak, kudu sak jangkah, ditambahi sak jangkah meneh wekasan tekan dhuwur. Yen arep tumuli dadi gedhe ya saka cilik saya gedhe lan tumuli dadi gedhe. Kanthi cara mangkono kabeh bakal awet. Kaya tentrem ingkang bakal tak wujudake ana ing Karang Kadempel. Tentreming desa Karang Kadempel tumular ana ing desa sijine. Tumuli tumular dadi desa sijine, tumular menang menyang desa sijine, mengko dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi tentrem, rong kecamatan, telung kecamatan, gedene dadi kabupaten. Nggih. Yen sak kabupaten bisa tentrem, wekasan tentrem mengko bakal sinandhang dening Praja Ngamarta, negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Napa sing dingendikake bapak menika kula mathuk, kula cocok. Lajeng kersanipun bapak nimbali dhateng putra-putra, kersanipun bapak nimbali dhateng anak-anak. Ning ngendikane bapak niku wis cocok. Kula nggih mathuk. Terus saniki anak-anak kadhawuhan menapa, kula mboten badhe selak bebasanipun kadhawuhan minggah arga mlebet wonten ing seganten, kula mboten badhe selak. Bebasanipun kula kadhawuhan mlampah ingkang tebih, kula mboten badhe selak. Kaya apa, Gong? Hah? Kaya apa bebasane? Bebasan guru kencing berdiri, murid kencing berlari, kuwi ora pas. Kaya aku mau lho, imbane mau lho. Kadhawuhan beto barang ngawrat. Sendika tentu kula becake, Pak. Mugi keparenga paring dawuh. Kula kadhawuhan menapa, Pak? Sendika ndederek. Awit napa sing digayuh bapak niku apik lan becik lan kagem kesejahteraanipun para kawula. Mila napa sing dingendikake bapak kula nderek. Nadyan Bagong bebasan kadhawuhan manjing tumangan kula sageh. Tumangan ki apa, Gong? Hah? Tumangan ki apa? Wajan. Lho, kleru to. Tumangan ki geni. Oh, nggih mboten sida, Pak. Kok mboten sida piye to, kok mencla-mencli ora? Bebasan kadhawuhan manjing segara kula mboten badhe selak, nanging tetep wonten pinggir kemawon, Pak. Omongan iki ora tau gelem berkorban babar blas karo wong tuwa. Ya tak tampa kabeh kesaguhane. Ya mung aku tak kandha karo kowe ya, Tole. Nggih, kersanipun bapak. Jebul nggonku bakal duwe gegayuhan bangun desa iki entuk kawigatening para dewa. Ketitik bapakmu entuk sasmita. Bapak pikantuk sasmita menapa? Kula aturi paring dawuh. Sasmitane kuwi tak anggap gampang. Ya gampang, yen tak anggap angel ya durung karuan iso digayuh. Sebabe napa, Pak? Sebabe dewa paring sasmita karo Semar. Nggonku bakal mbangun desa kuwi tumuli dadi rancak nir ing sambikala. Waton Karang Kadempel ki linenggahan pusaka telu cacahe. Waduh. Pusaka telu cacahe. Iya. Napa mawon kepareng bapak kula atri paring dawuh? Siji pustaka Jamus Kelima Sada, angka loro Sekar Wijaya Mulya, angka telu pusaka Mandura ya kuwi Kyai Nenggala. Nah, saiki cah telu iki sapa sing kira-kira arep ning Ngamarta, ning Ndorowati karo ning Mandura? Piye kok do meneng wae iki? Ah nek ndi reng kowe reng? Aku ya paling ora Ngamarta lah. Ndara Puntadewa ki piyayine lembah manah andhap asor lila lair batin. Aku nyuwun pustaka Jamus Lima Sada sediane bapak. Tak aturake mesti sinuwun Puntadewa paring dawuh. Nala garing pusaka-pustaka Jamus Klima Sada tampanana. Langtuk gawe bali. Aku Ndarawati terus kowe karo Ndara Kresna rak rada akrab to? Heeh. Matur apa anane? Ndara Kresna kuwi ya piyayine ngerti karo labuhane bapak. Mesti diparingke. Nyo Petruk Sekar Wijaya Mulya gawanen aturna bapakmu. Menya rada mayar. Sing ning Mandura, ha iki kira rada akrab karo Ndara Baladewa. Akrab dengkulmu kowe. Kerep gelut e aku. Ya saora-orane sekali iki kowe ngisori Ndara Baladewa, Gong. Aja, aja piye? Aku tak nang negara Ngamarta garing nang Mandura. Mergane aku iki wonge getapan ta, Tru. Aku nek digetak wong iki emosiku tidak terkontrol. Oh, nek Ndara Baladewa kok sinuwun kula nyuwun Kyai Nenggala badhe dipun betahaken bapakne Semar. Kepiye? Berdagang jangan berdagang. Berdagang ora tata kok berdagang jangan berdagang. Begadang berdagang ora tata panomane jajaran Bagong kere gedhe bal 17. Semar arep nyilih Nenggala iki dapure bapakmu kaya ngapa? Aku iki aku sing ra iso kuat ngampet. Nek aku nganti emosi, oh geger nang Mandura. Monggo Baladewa iki bolak-balik kalah karo aku. Wah, apa? Kono pas kertune elek kok. Oh. Perang kok tekan kowe ora. Heeh. Nek nganti engko aku gelut duel. Wah, duel. Piye? Malah geger. Semar ora iso mbangun kayangan, malah aku nyirnake Nalendra. Waduh. Sing arep sirnake sapa? Prabu Baladewa. Ha kono nggawa Nenggala. Piye carane supaya ngrebut Nenggala? Wis iki disaguhi wae. Gareng ning Ngamarta aku ning Ndorowati kowe ning Mandura. Wis ngono kuwi rampung kok ndak malah kedawa-dawa lelakone. Perkara kowe engko caramu arep njaluk piye nek Sinun Mandura kira-kira ora ngeparengake nesu. Kowe rak ndek keprigelan nyolong to, Gong? Kowe kok ngerti? Ngerti wae wong. Aku iki ming meneng tangga temaru ki nek kelangan mesti dituduh kowe kok. Ning aku iki ming meneng mergo kowe adikku. Berarti wis kondang ya? Wis. Bajigur iki. Oh dadi kondang ya? Kowe iki nyolong tangga dhewe ya tok colong kok. Ah ming TV, ming TV, ming TV. Ming TV. Salahe aku nek nang omah ra ndek TV kok ana do bengok-bengok gayange ra jamak. Nek arep melu nonton ditutup cendelane sak babah omahe. Ha wong ming nyolong kok tanggane tunggal tembok kuwi lho. Lho, ning kan goleki rak langsung kecekel. Oh, kowe iki ngayal senengane ora. Wis ning Mandura. Siap. Wani to? Wani. Bala-bala disuwun nenggalane. Bagong ning tak jaluk ya Bagong. Cile. Cele piye? Piye goblok. Tak jaluk aja gawe geger. Hah? Aja gawe geger. Ya ora janji, Pak. Mergo kowe ngerti to, aku ki wonge gampang nesu. Heeh. Nek Ndara Baladewa engko alus, Bagong Nenggala tampanana. Pancen Semar gedhe. Lelabuhane tumrap Baladewa. Mula tampanana. Ha kuwi ketoke penak. Mesti tak tampani tur selesai dengan perdamaian. Heeh. Ananging nek nganti Baladewa nggetak aku, aku ki ora wong ora tau tahan digetak wong. Istilahnya aku ki ora tau mambu ditantang wong, Pak. Nek nganti ana sing nyuwara elek karo aku, wah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mandura mesti bumi angus. Sumbarmu iki lho, Rek. Kowe nek omong kaya ya-ya kaya tenan-tenan. Kowe iki mung ijen arep bumi angus Mandura. Oh iki asli terus ora sembrono aku nek ngene iki ora di Dililani, Pak. Waton Nenggala tekan kene caramu piye aku manut. Sakarepmu. Asli? Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ya, wis. Oke, pokoke aku mangkat. Nek kabeh katul wis padha sarujuk, aku njaluk ndang do dilakoni. Ya. Sowana ning Amarta Ndorowati lan Mandura, bapak perlu pusaka telu kuwi. Nek kowe iso ngaturake pancen anak sing bekti karo wong tuwa lan iso mujudake gegayuhane wong tuwa. Ning yen nganti kowe ora iso nggawa pusaka telu, anakku telu, aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Gunane apa aku ngingu terwelu jerapah karo barongan. Ora kena dijagake. Endi kongkon urung sida iki wis ngunekke terwelu ya. Ha iya, engko iya dikongkon urung sida wis ngunekke jerapah. Kowe apik, aku barongan e. Ngerti tak klethak ndase Semar e. Gong gong karo bapak kok kaya ngono to. Ha ngunekke wong sampenake dhewe ora. Bapakmu iki sing ngukir jiwa ragamu. Ora ana bapakmu kowe ora lair ning jagat. Mulai do menyang. Yo, ayo dadi wong tuwa iki kemenangane ngono kuwi ya, Truk. Heeh. Wong tuwa deleh ember ning ngarep lawang kesandung dhewe ya. Sapa deleh ember iki? Monggo sing deleh dheke dhewe. Pokoke wong tuwa ora tau salah, Truk. Heeh. Nek sing delehke wong liya sampar bapakne, deleh ember cenangan. Pokoke ora kebeneran terus bocah iki. Ya wis pokoke kudu manut. Sok kowe nek karo anakmu ya ngono kuwi roda berputar. Bapak karo kowe sia-sia. Sok kowe anakmu ya iso nyeneni ngono sak penakmu dhewe. Ah ora, anakku tak sayang, anakku cerdas kabeh. Nek nganti tak dukani kok nek anakku goblok kaya bapakne, ya aja mulane, aja. Men pinter men tumangkar budine. Heeh, ngono. Lehmu arep mangkat sok kapan? Saene dinten menika kula bidal. Dinten menika kula bidal, Pak. Kula rada cancel, Pak. Cancel piye? Niki nggen kula sekonten genduren patanggon. Mula kula tak mangkat genduren sing mengken pun rampung gendurenan kula tak mangkat teng Mandura. Sinambi sangu ngiseni weteng mengko nek ngamuk ndak. Wong ngamuk niku nek ngelih ora iso gayeng pengamuke. Ya sakarepmu. Ngamuk kok ngelih iki ora fokus. Sing diamuk rugi engko. Iya sakarepmu, sakarepmu Bagong. Sidhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa. Ong kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu mangonengi lirwu sing duka cipta ber budi mandana raras ing ong ong sidemadaning paduan Karang Kadempel. Nalika semanten gumarenggeng pangandikanipun Lurah Semar tinampi ingkang putra tetiga Ki Lurah Nala Gareng Petruk Sumawana Ki Lurah Bagong. Dados sakoling mangke kasaru geder njaba. Sami alok yen tana priyagung kepareng rawuh wonten ing padukan Karang Kadempel. Wantun minggah madaning pendhaping padukuran. Katingal longok madaning padukuran nenggih Raden Wisanggeni Bambang Antasena, Raden Gatotkaca, Raden Hanantaraja datan kantun Raden Abimanyu dumrojok tanpa larapan karya cingak kang samya mulat. Thank you. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ambreganggeng awito denceng dencengan om blegegek ugek sadulita mel mel pitike jago ora padha tarung, prenjake ora padha ganter-ganter. Lah kok iki Karang Kadempel malah kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Putra-putra Pandhawa Nala Gareng, waduh, Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu truk do rawuh nang Karang Kadempel. Wah, jan seneng ya reng delok cah nom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glugong pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Ardo ngapa ya, Truk? Ambo. Engko gek gawe kisruh. Ora. Kuwi lancur-lancur Pandhawa ki piyayine do tata krama kok. Timbali, Pak, wigatine apa? Eh iya, kowe do anteng dhisik. Nggih, Pak, ngestaken dawuh nggih, Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula, Den. Iya. Kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha, Kek. Syukur Ndara Antasena bekti kula. Tak tampa tiba padha-padha, Kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya iya, Siwa Semar tak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Yo, Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena bekti kula, Den. Iya, Nala Gareng tak tampa. Yo, Nala Gareng tak tampa. Ndara Gatotkaca, Ndara Abimanyu bekti kula, Den. Iya, Nala Gareng tak tampa. Iya, Nala Gareng tak tampa. Ndara Antarja bekti kula. Iya, Nala Gareng tak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca bekti kula, Den. Iya, Petruk tak tampa. Iya, tak tampa, Truk. Iya, Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu Ndara Antarja bekti kula. Iya iya, Petruk ndak tampa. Iya, Petruk ndak tampa. Ndara Wisanggeni Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Abimanyu Ndara Antarja kula ketun nggih, Den. Suwen, Truk. Tamune 5 bagekke kabeh. Ndak-ndake wektu. Bagong tak tampa bektiku tampakanu pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Urung rampung, Gong. Wis men wong ora urung ya mung pangestuke kok. Pangan ya ora wareg. Ya ora ana dayane apa-apa. Weh, aja ngece nek pangestune putra-putra iki ana dayane. Ora mungkin. Dayan ana pangestune sugih wingi-wingi, Tru. Nyatane ya kere kaya ngene. Enten apa niki kok ting gruduk rawuh teng Karang Kadempel? Siwa Semar, kula pancen aku ingkang mboyong nglawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang mboyong sowan marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake kelawan sasmita ingkang wis tak tampa, Kek. Sasmita napa? Murhanira ya Siwa Semar. Yen ta watara 7 dina ingkang kepungkur wis anggene kuwi nyumpena. Wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan Karang Kadempel kene katon padhang jinggrang. Bareng tak titip priksa padhange mau asale saka Sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning bale wisma Karang Kadempel. Lah kok katon kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendhapa mongko ora sakbaene. Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi sumunar? Dudu perkara lampu nanging ingkang mbok pangku mau Sang Hyang Candra, tegese Sang Hyang Wulan. Dipangku dening kakeke Semar. Malah katon aneh, pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kyai Semar? Sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong sumunar tan prabeda kaya sunar ingkang timbul saka raganing kakekne Semar. Mula kang saka kuwi aku pengen nanjihake. Jane Kiyaine Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen sasmita ingkang dak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel ingkang wigati upama ta kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan, muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau, Kek. Rungokke kowe. Arepa ming batur kaya ngene ning nek diimpekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sang Hyang Candra. Sang Hyang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen diwujud disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskita ngesti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Truk, wis krungu aku. Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Gong, heh? Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Arep mati paling. Cangkemmu ki elek terus to karo bapak. Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Ngono. Miwi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakale mati. Nek ngimpi lara bakale waras. Nek diimpekke mati dawa umure, ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir, kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong, kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewuh, kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek arep kelangan ki ngimpi nek untune potol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya kaya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae. Wis ngono kuwi. Terus nek Semar mangku Sang Hyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing dimpekke kok. Apa Semar iso ngartekke apa? Ayo mesine iso. Ha coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa, Mir ora? Impen iki ana 3 lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi Titiyani, Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra Kasudarsana Kadaradase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumuli jam 1-nan kae aku mapan sare, Bagong. Oh, jam 2 aku ngimpi. Lah kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kuwi. Gawe-gawe kuwi. Ora ya, ngerti kok ya Ndara ki ngerti. Aku Aku melek ki gagat bangun esuk, Bagong. Jagone do kluruk kuwi tegese wis esuk, burung karuan. Wonten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kowe malah ngerti artine kok ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang tegese wis esuk, Bagong. Dadi imen kuwi wancine ana tegese. Wah, Semar mangku Sang Hyang Rembulan. Iya pancen ngono. Wah, lah elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Deloken nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku sing nglakokke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire kok, malah dibedhekke saiki iki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar mimbungan bangun bongan bangun. Nang ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumangsane Semar ki gablek apa? Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok mbungan bangun bongan bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Oke tenan lho sing dibangun Semar ki. Heeh. Ayo ben ayo wong kersane kaya ngono. Ya dhewe mung kudu ikhlas lahir batin kok. Kudu iso ngladeni. Ha iya. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar, tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngoten. Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa. Ning jebul syarat sing sinasmitakaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syarate apa kok ora enteng? Syarate kula kudu iso kenggonan pusaka telu. Pusaka telu apa? Siji pustaka Jamus Klima Sada, loro Sekar Wijaya Mulya, angka telu pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do cengclemong saguh. Sowan teng Amarta Ndrawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan, do ora ana sing wani ngadhep Sinuwun Mandura. Lah niki nek sampeyan rawuh mriki mung ajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbawa perkara mukti, munggah derajat, munggah pangkate mboten. Ning mukti sampeyan kula kinten mung kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar. Niku sing dikarepke sasmita sing mang tampa, Ndara. Kacarian putra lamun kawekasan eka wisanggeni maya. Wisanggeni maya Wisnu Pradena ing oh. Yen mung bab perkara kuwi aku sago mbantu kek. Sagah, sago. Iki mboten enteng lho, sampeyan kudu matur karo pepunden. Aku karo Kakang Antasena ingkang bakal sowan marang Praja Ndrawati. Matur karo Siwa Ndrawati, bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karo adhiku Sang Risi ning Ndrawati, Mar. Mengke nek Kang Wa mboten maringake, nek wakku Ndrawati ora maringake disuwun ngampil karo kakekne Semar, tak kira tak anggep Siwa Ndrawati kuwi ora ngerti lelabuhane kakekne Semar. Mula wis dadi deping tikat nek nganti ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sampeyan mangke adu arep kali Ndara Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik Garbaruji. Siwa Semar, aku lawan adhiku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada marang Siwa Puntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen dikeparengake aku tak budal ning Mandura, ya mung aku ora duwe kanca. Wah Semar aku golekno kanca. Ah niki Bagong sing selo. Kowe selo ta, Gong? Selo aku. Piye napa? Kon ngapae? Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kok kowe nang. Mbok ngomongi ngarep semune tiwas mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demen bathuk kureng. Ngopo? Demen to? Ah ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku tok arep masuk angin, Reng. Masuk angin kok arep krasa. Krasa no meriang awake. Bagong ora gelem nderek Ndaramu Antarja tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkeme mer. Mbok sing apik. Kuwi lho kowe iki karo bapak kok sak penake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek omongi waton mecotot. Karo anake kok tegele kaya ngono tak sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku, Truk. Ungris-ungrisen selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ayo mulane bapakku nek omong kon nganggo aturan. Apa lambene ditempleki potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sampe nae dhewe. Sago ora? Aku ki arep lara, Pak. Sago ora? Lho, lambeku wis garing. Sago ora? Mataku teng lebih, Pak. Ki saya parah ketoke, Pak. Nek ora sago ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Ah wis, Ndara Antarja. Piye, Bagong? Kali kula nggih. Yo. Ning ora jajan. Lah, ndel ora. Ah, wis pahit iki. Ha tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh wong prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, nderek. Yo mel aku ya, Bagong. Nggih, siap, oke. Ndara Antarja, aku engko ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Wah, ya pengen. Aku kuwi ambles terus nek ora tau bumi sing tak ambles. Bola bali ya ambles bles. Kira-kira ana kesempatan bles. Ning kudu bumi, ya wis ora apa-apa, mengko ambles bumi karo aku. Nggih. Iso ngayomi? Iso. Asik. Wis duwe pengalaman anyar truk tak mangkat. Ah, mugi-mugi sedaya sami rancak nggih, Ndara. Ing rekat lampahing rata tanpantara prateng sukuning arga ram kang tumingal ong ram kang tumingal dendeng saengga praja. Om dereng ngantos jemangkah sangganing Waraputra dumraja tanpa larapan rawuhing Begawan Durna nalika semanten akarya kagiat kang samya mulat nenggih Ki Lurah Nala Garing Petruk Saha Lurah Bagong.